Mala yutala fitara fid dunya wa malaham yasuri fil hadi wa tawati fikul ma'al. Tumala yutala fitara dunya wa malaham yasuri. Mantun-mantun lek niku pun kuat sabar niku. Niki kawula niki mboten dicoba kelawan golek dunya. Terus napa mawon sing hubungan kali dunya nggih menika kesibukan saiki mben terus panonton kathah tuntutan saking manungsa mboten. Niku lek anjen kuat sabar niku. Terus ganjaran niki nggih mboten lebur alam tulia bihi. Antos piyambake niki alam tulia bihi wa tabaanhu. Dadi ganjaran niki mboten lebur senasa piyambake niki dicoba keranten niki kuat sabar. Lah lek ngoten fasola idan bisa-bisa pri atau atu. Wong niku lek kuat sabar iku iso nggarai taat, terus oleh panggonan sing mulya, oleh ganjaran sing gedhe. Oleh takwa, oleh zuhud, oleh ganti ganjaran sing mulya nuntun ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wa tasiru dzalika amrun la ya'lamu illallah. Dadi rinciane sabar niku perkara ingkang boten sepura kecuali namung Allah piyambak. Niki niku golongane manfaat. Nek maksude niki daful madhor nggih menika saged nolak bahaya sabar iki. Fayrihu awalan matil jasa wa muqasatihi. Dadi pulane niki saged sabar niki dingasuhaken permulaan niki saking biayane ngersula kali nandangi ngersula. Ya ngersuluan niku lak pulane bersabar wong dek ngoyo-ngoyo. Ngoten akhire ngersula. Dadi niki maling ngersula ndek dunya. Kadang irang keluarga yang ngoten di akhirat iki oleh sisane Gusti Allah. Niki nek tentang sabar. Jadi sabar niku diapur kaya maceme wonten kapan niku. Lakoni taat, itu sabar, ngobati maksiat, itu sabar. Terus sabar ketika kena musibah, niku sabar. Terus wonten-wonten sabar ing atase leluwihan teko dunya. Dunya niku sing lebih teko ade niku nanti sedekahken, dicakaken niku namine sabar. Biasane namung bagi 3, mboten sabar ing atase leluwihane dunya niku. Niki diperinci malih dados sekawan saya perincinya. Mungkin ini kita enten sing tanglet monggo tang sabar nih mulane nggih kita tulis mawon.